yaksa guru rupa Risa dong nalendra yaksa lelaku kang mawa ingkang wah kowe jen renggani suro wonten timbalan ing adawuh sinuwun dandun wacana amiji ing raipun jen renggani suro lawan kowe jen dedya kala yaksa wonten timbalan ing adawuh sinuwun kula pun jen dedya kala yaksa alawan kowe sing mburi dhewe Jin Samuel wonten timpalaning adawuh sinuwun dina iki tak jaluk kowe kabeh padha siaga ing diri samapta ing gati iki alas mertani ya alas Wonomarta ing pranyata nanging wujuding alas nanging iki dudu sabaening alas iki mono kraton ning Jim kraton ning Demit kowe kang dadi demit-demit perjurit demit-demit tak jaluk padha siaga ing diri samapta ing gati dina iki aku duweni pangrasa sing ora kepenak negara Wonomarta iki yo alas Wonomarta iki hawane panas mula tak jaluk dina iki kowe padha kret lampit brongkat kimbul gajah gelar singa barong waton lanang gawa gegaman mbok menawa mengkono trubusaning satru ana trubusaning mungsuh bebaya saka njaba sawanci-wanci kowe siaga ing diri kawula nuwun awet madal pasilan Cok nyambut gawe cok. Cok nyambut gawe cok. Aja digawe mumet cok. Wis to cair-cair.